أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمدين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين أما بعد جلساء الكرماء والفضلاء فر عليم فر علماء فر كياي فر أساتيد tokoh tokoh agama ingkang tansah kawula taati takmir masjid Baitur Rahim ingkang tansah kawula taati bapak kepala desa beserta jajarannya ingkang tansah kula hormati para hadirin wal hadirat jamaah pengaosan ibu bapak rahimakumullah sepindah monggo kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur alhamdulillah wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala granten dalu punika kula lan panjenengan sedaya tasih angsal hidayah taufik maunah saking Dat Kang Maha Mulya saged hadir teng menika majelis dalam rangka Isra Mi'raj kalian khol sesepuh mugi-mugi pertemuan kula lan panjenengan sedaya dalu niki dicatet kalian Allah dados pertemuan sing barokah saged damel bekal teng dunya luweh-luweh teng akhirat amin ya rabbal nomor kali sholawat soho salam muka tetap tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah setunggalipun nabi sing bakal paring syafaat dumateng kawula ingkang taat ora pandang sugih ora pandang melarat ora pandang pejabat ora pandang rakyat ora pandang konglomerat ora pandang bakul tomat ora pandang bakul sentrat ora pandang bakul kawat ora pandang bakul jus apokat uga soto babat muga-muga sedaya sing hadir teng menika tempat angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad besok teng dina kiamat amin ya rabbal jamaah pengaosan ibu bapak rahimakumullah Isra Mi'raj Isra perjalanan Nabi dari Masjidil Haram Makkah menuju Masjidil Aqsa Palestine Mi'raj naiknya Nabi dari Palestine sampai ke Sidratil Muntaha peristiwa Isra Mi'raj niki diabadikan oleh Allah di dalam kitab suci Al-Quran Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa al-ayah maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya pada suatu malam dari masjidil haram Makkah menuju masjidil aqsa Palestina peristiwa Isra Mi'raj kemauan Allah bukan kemauan Rasulullah kalimati asro Allah menjalankan Nabi dijalanin nek Allah pun karep bukbak kadang-kadang logika intelektual manusia tidak bisa mencerna sebab nopo wis dadi karepe Gusti Allah lahiyo kandani kok lah sebab teng alam niki enek proses sing iso dinalar ya enek proses sing gak iso dinalar proses sing iso dinalar jenenge proses kauniyah kausalitas sebab akibat contoh enek bayi niku akibat teko sebab sapa sebabe bapak ibu kumpul
Kumpul niku bersetubuh. Bersetubuh niku bersenggama. Bersenggama niku kikuk-kikuk niku wau Pak. Lha kumpule wong lanang karo wong wadon nek cara ilmu kedokteran sperma membuahi sel telur, nek cara hadis nutfah setetes air hina. Banyu sing ngilani enggak mbejaji jijiki, didol enggak payu sekali. Untung wong wedok gelem dititipi. Ngeten iki terus dremeng kiai nek kok ngilani aja ngoten Bapak. Iki gawe pepeling kanggo kula jenengan sedaya, jane awake dhewe teko banyu sing kenek regane iku rumangsa. Kadang nek gak rumangsa asal kedadiane teko iku sugih sithik ya semoga bagus ngono ya kementhus. Ayo kemayu elek kemenye. Mbok yo ilingo teko banyu sing genek regane. Bakale pitik karo bakale wong, sumpah jelarangan bakale pitik. Endhok sing gedhi 2500, rada cilik 1700 adono mangkok dol nang pasar payu, bakale pitik payu. Coba bakali menungso ada no mangkok lider no sampai kembang yo gak kira payu bakali menungso bakali menungso apa iku yo bakali menungso kocak akeh iya teh wong selikur gak payu leteng pun di nutfah niku wau topo broto sangang wulan 10 dino lahir procot wujud bayi. Bayi ki akibat teko sebab otak iso nerima. Tapi enek proses sing gak iso dinalar kali otak menungso jenenge proses robbaniyah. Sing duwe karep total mekgur Allah Subhanahu. Proses sekun fayakun. Enek wong wedok meteng gak enek lanange, Allah karep dadi sapa Maryam ibuke Nabi Isa. Meteng gak enek lanange. Cuma wong sembayat timur aja melok-melok, Bu. Engko sing wedok pelenting lanange pelencing. Lho Mbak kok meteng bojomu nang ndi? Aku lho melok Dewi Maryam, Dewi Maryam. Ya Allah. Geni niku panas napa mboten? Takoni gak kompak. Geni panas napa mboten? Niki nurut awake dhewe. Tapi lek nurut Allah netral. Sing duwe geni Allah, sing manasno Allah, umpama geni pene digawe adem kali Gusti Allah, awake dhewe pene protes, mboten saged. Lah iya kandhani. Lho Nabi Ibrahim itu tatkalane dibong kalih raja Namrud, Allah mekgur berfirman, ya naru kuni barda wassalaman ala Ibrahim, hai api hendaklah kau dingin dan beri keselamatan atas Ibrahim. Nabi Ibrahim dibongkak kepanasan tapi malah kademen sinten sing duwe karep Gusti. Boten saged diteliti secara eksak. Oh paling Nabi Ibrahim dibong gak apa-apa maca ayat iku paling gak percaya yang kau mulai ngaji gawe geni gedi terus maca ya naru kuni barda wassalaman ala Ibrahim melebu geni terus metu insyaallah mateng lupa. Ternyata peristiwa Isra Mi'raj untuk mempercayainya bukan masuk pada wilayah logika, melainkan masuk pada wilayah hati. Nggih punika keimanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun mulakno dandani imane. Kuatno keyakinane. Bungsani kini kini ngopeni jeru gak pati open, tapi nek ngopeni jobo roto-roto semangat. Leres napa mboten? Nek karo njaba open, padahal njaba diopenen kaya apa calone batang. Calone mati. Nek karo njaba open, jero gak pati open, sampe omah iso dadi simbol sing apik endi njabane, teres ruang tamu apik. Mlebu sithik ya ketok elek nang ndi nang pawon sutil nyantol wajan gosong. Tambah melebu ya tambah elek nang ndi nang jeding sembarang nyantol kotang sempak kathok nyantol.
jobone api jerone ambil nuwun sewu ibu-ibu rungokno bu dalem tuwek gak boso ibu-ibu nuwun sewu nek dandan neng jobo ngeten iki karo neng jero omah biasane kan rodok beda leres napa mboten Pak rungokno metu nayu kabeh kadang gak cukup wedak pipi kayak irating walise kerok ganti sepidol idep lo diwalik sak moto-moto nih oh, sampe njuwentit sak melakuni barang jendi gue kelambi ya setelan kudungi ijo kelambi ini ijo misorane ijo sandale ijo wedake iya iku kelepon iso ngentut jadi metu ngeten iki ayu kabeh padahal sampean dandan ngeten iki demi sapa paling demi aku yo aku lho gak padamu gitu. Lho coba nang omah modal morot nganggo daster lho daster kebesaran alias kegeden ngepir tingkat 17 taline pedhot ganti tali rafia wambune penguk tengi nisan sing lanang nyedhek wahe ngah diambu mau tengi to dek ya gelem ngene gak gelem ya ngene asih penting kan anune ngono suwe sen terbokonge ya gak dijahit ngono lho mek gur dipincuk karo temiti aturune latang-latang rambuté dawul-dawul raine templek iko yo salon pas ngono lho jek diglodro karo minyak kayu putih asih lanang nyedhok bingung ki bojoku tak gendruwo mana pun dandani atine dandani jerone supaya mantep keimanane mempercayai peristiwa yang gak bisa dinalar oleh logika intelektual manusia mek gur nganggo ati nggih punika keimanan lah iya kandhane kok dhewepun se carane dandani jero supaya iman mundhak jaga kualitas dikir dikire lisan ya dikire hati lisane dikir la ilaha illallah tak pergi wonten tahlil napa mboten wonten napa mboten tak kandhani nek gak bolo gak tak omongi jenengan nek tahlilan Bu Pak niatono golek ridane Allah aja niat golek badokan titik sedang tahlil jelas wong nahdiin bapakku NU ibuku muslimah wis gak kompak belas sing arep. Balik-balik bapakku NU ibuku muslim. Sampeyan yo muni Kang. Kakangku Ansor Mbak Yukufata tahlilan saben malam. Ahad mulai tahlil mugi oleh rahmat padokan nyata to lek sing ngundang wong sugih teko kabeh iya pikiran karo atine kelebon ber nek sing ngundang wong sugih panganan enak berkate ke mulakno sak tahlile ya katut gedhe la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah takoni kancane kon dicak tahlilan lho kok iso tahlilan deloken berkate gawedhe coba nih sing kundang wong melarat kadek lampu mati usum mudan sing teko sitik pikiran karo ati nih kelebon ber nek sing kundang wong melarat panganan gak enak berkate ci mulano sak tahlile yuk katu cilik la ilaha illallah la ilaha illallah takoni koncone konti yuk talil dari so tahlil meripatmu gak melek berkati cilik kadang tahlilah lo karo rasan-rasan apa sing digebahan rasanan? Badokan
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yo sesuk dalile nang ndi? Mrene mbak iko temen ah. Heeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh mbak iko medhit yo gak medhit tok pait. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah lha yo ndek ngene nyuguhi donat sitok atik purat pisan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah lha yo ngirisi daging lho wis tipis. Sudah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lha iku jo kepuki kancane cekle kabeh kanca putih kepuke. Ya Allah. Lha nek model tahlil kula lan panjenengan sedaya ngeten iki Bu Pak, senajan hitungane atusan, ribuan, jutaan, miliaran, tidak akan pernah ada asar di dalam batin sing iso ndadekno atine bening. Mulane belajar ngosongno pikir, nyambungno batin, lisane zikir la ilaha illallah, batine muni la ma'budu illallah, ora ono sing tak sembah kecuali Gusti Allah. La ilaha illallah, batine muni la maqsuda illallah, ora ono sing tak maksud, ora ono sing tak sejo kecuali Gusti Allah. La ilaha illallah, batine muni la maujuda illallah, ora ono sing maujud kecuali Gusti Allah. Nek kirane kedawan Allah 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 ngoten tok nang atine. I belajar zikir sing terlepas dari ruang, tempat dan waktu. Neng ndi mawon ruangane? Neng ndi mawon panggonane? Jam piro ae wektune? Ati kon tetep zikir Allah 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 ngoten mlaku Allah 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 Allah. Ngarit Allah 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 Allah. Ngulek bumbu Allah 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 Allah. Lause kok atos tutuk Allah. Kok gak kepeng-kepeng Allah. Anak nakal jewer Allah. Anak ikelaran aduh. Siji-sijine mong Allah. Nong ati nison selawase jiwa raga lan rasa ya ramong eling Allah ya ramong zikir Allah ora ana asma sing manjing ana rasa nanging asma Allah kang sempurna ora ana tresna sing mancep ana dada tresna marang Allah kang kuwasa tresna iki sing sejati kase tentek sing mene mudun lho ya sapa wong aku lho ndelok jam-jamku dhewe tuku nggo duit-duitku dhewe tutu amplopan teko kene masalah wadloh wong kene pancen gremengan wala dugi ngono ya mlampah nek wong sing ngrasani apa meneh ibu-ibu ngrasanine loro Pak siji kiyaine kok jek arek ya ngono barang ya badanku nek jek arek iku gendongan ngoten lho lho sing nomor loro iki sing gak penak piye kiyaine kok koyo Dimas Kanjeng lho iki sing gak penak ya Allah pun Bapak ngaji kula nggih ngeten iki ya nyanyi biasane nggih ngeten musike tausiah dan nada utawa nada dan dakwah. Dadi wae nyanyi wonten musik muni. Lha niki wau mboten dipesen sak musike, nek dipesen ya tak gawa cuma ya nambah pira ngono ae. Lha musik kula iku sak Asia Tenggara tak terkalahkan sebabe gak tau melok lomba. Lha aja sak Indonesia, sak Asia gak tau kalah iya wong lomba gak tau melok. Allahu sallallahu Muhammad. Lho Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajaken kalian Allah tujuan pertama linuriyahu min ayatina nomor loro untuk perintah sholat. Pertama linuriyahu min ayatina
ditunjukkan sebagian tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Lalu Kanjeng Nabi wektu Isra Mi'raj iku ningali kejadian sing kejadian iku merupakan gambarane umat Kanjeng Nabi. Nek nang dunya apik, besok bakal ngunduh apik, nek nang dunya elek bakal ngunduh elek, besok nang akhirat contone ditampakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi ningali kejadian antara lain nenek wong tandur. Saat niku tandur, saat niku gedhi, saat niku nguwa dipanen wae tumbuh malih, dipanen tumbuh malih, panen tumbuh malih. Kanjeng Nabi tanglet dumateng malaikat Jibril. Jibril, iki conto apa, Bril? Muhammad, iki lho contone umatmu sing ana nang alam dunya wonge ahli soda. Nek ahli sedekah gak tambah melarat tapi malah so. Hadise cetha mana koso malun min sodakotin baliasdat baliasdat baliasdat, harta tidak akan berkurang karena disodakokan tapi malah akan bertambah bertambah dan bertambah. Jadi maksudnya hadis sodakoh ben sugih, monggo sareng-sareng sodakoh hadis bener, praktek keliru. Duduk sodakoh ben sugih, aku nek wis sugih baru so iya lek suge, nek gak suge kapan sedakoe? Lah iya kandhane kok. Lho sedako tolak balak. Monggo sareng-sareng sedako. Hadis bener, praktek keliru. Duduk sedako tolak balak. Balak nek wis teko baru so keliru. Mari tabrakan dier tangane coklek. Tak sedekah aku piro sak juta gawe apa tolak balak percuma duitmu kalong tanganmu pancet ngene olehno sadurunge balak teko ayo sedekah aja medhit medhit wong lek bakil metisil nglinting upil medhit meleki pait lha nang alas ketemu macan dicopot karo macan dilepek macani bengok pait. Uang iku nek medhit pahit. Teng mriki wong medhit wonten apa mboten? Uange ya teko. Kelambine apa? Uang medhit teko apa mboten? Kelambine apa? Uang medhit teko nggih? Kelambine apa? Wonge teko? Kelambine apa? Aku ki nang kene kon ngomongi awakmu gak kelolokan. Kok penak belas e. Lah wong iku nek medhit aja tangga kucing lho gak krasane kok omah. Ana sampe wonten dongeng lho nek kucing ireng karo abang, kucing ireng lemu, kucing abang guru jagongan nang dalan reng. Apa bang lemune rek ya kate gak lemu piye wong juragan kula manak mosok. Wisu iwak banteng awan iwak tongkol bengi iwak asin lemune reng-reng. Ndawamu kok kuru bang, ya katika aku rupi yang jeraganku medhit tok. Masa? Ndok aku lho ndek ingin mlebu pawon lho, padahal gak nyolong apa-apa lho bathukku ditotok eros ngono. Aja medhit-medhit. Awak dhewe tetkalane untuk dunia kudu bersyukur dengan perbuatan. Syukur niku bahasa Arab, Jawa ni matur nuwun, Madura ni matur sekelangkong, matur kesokon. Bahasa Indonesia ni terima, terima, habis nerima ngasih, terimon gajimu sakulan, tapi ojo lali kasih yatim piatu. Terimon gajimu sakulan tapi ojo lali kasih orang yang tidak mampu. Jenenge terima kasih. Nek cara sembayat timur ngarani terima kasih yo mlebu metu. Mlebu metu. Mlebu tok gak metu, lara. Metu tok gak tau mlebu, gak enak. Wis aja mblarah tuwek-tuwek pikirane. Lho apa sih mlebu metu niku mangan mlebu. Sing dipangan enak-enak soto, sate, rawon, gulai mlebu. Sesuk weteng lara wajib metu.
Aja mentang-mentang mari mangan sate, mo gak tak tokno eman sate. Iya loro tenan, nek mlebune akeh metune akeh apik, mlebu sithik metu sithik apik, kok mlebu akeh metu sithik amit jenenge kecerit. Lha sakniki kata wong sugih kecerit. Gaji sak wulan 5 juta nek kotak amal munine ngoten. Klatak ngoten. Mangatos. Iki jenenge sugih kecerit. Mulakno pengumuman wong medit-medit jenenge dirubah kecerit. Setuju Bu Pak nggih? Cuma sing sopan enek wong wedok medit, "Halo Mbak Rit." Ngono. Lanang kok medit, "Halo Mas Rit." Ngoten. Enek kaji kok medit, "Assalamualaikum Jirit." Ngono ae. Iya kaji kecerit kok. Wong loman oleh cara tembangnya kan asmoro dono, asmoro iku seneng, dono niku weweh seneng weweh urip ing dunyotan lami ojo demahagan numpuk pondoho elingotem bimburi Urip nang dunya gak suwi. Aja megur numpuk bondo dunya eling ing tembe mburine. Napa? La mun mati tan kinawa. Nek mati gak digawa. Jenengan ati ngertos Bu Pak, enek mayit nuntun sepeda ontel. Nek enek sing gendeng ya mayite. Lah sing digawa napa? Kejaba amal jariah ha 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 ha. Sing digawa mek gur amal jariah infak nyokong bantu nulung mula lho sinden kudu rada kemenyek. Nek gak ngemenyek gak payu mula. Mula seneng kadhang. Marang sopa dari kesaha ha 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 ha. Mari nembang lagune campur ngaji campur sari banter salah we. Benda benda dunya yen mati ora di ora digawa mula dulur padha lomana yen medit-medit ato karo tangga mula dulur padha lomana yen medit-medit ato karo tangga shalawat shalatullah Allah ala rasulillah lillah sallatullah mullah ala yasin billah sallatullah mullah ala yasin ala yasin ala Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Bu. Terus napa sampun? Sampun napa terus? Sampun napa sampun?
wong wedok, Pak. Nek wis kadung cocok ngeten iki. Dijak leren lho mah terus. Kadang karo dicekeli, aja kesusu, Pak. Ayo yo cilik-cilik aja melok pringas-pringes iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha sing terpenting Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan perintah yang wajib dilakukan oleh umat Islam. Napa? Nggih punika nglakoni lakoni salate. Perintah penting istimewa. Ayat tok gak cukup ayat tok sing mudun. Kanjeng Nabi dipanggil kalian Gusti, iki lho perintah salat. Perintah sakliyane salat ayat tok sing mudun. Allah merintah nang wong Islam kon poso ayat tok sing mudun. Allah merintah nang wong Islam sing sugih kon haji ayat tok sing mudun. Allah merintah nang wong Islam kon zakat ayat tok sing mudun. Tapi nek urusan perintah salat bukan ayat saja yang turun. Kanjeng Nabi ditimbali langsung kalian Allah dalam perjalanannya nggih punika Isra Mi'raj saking pentinge ibadah gampang enteng salat mudul modale napa nutup aurat lho umpama teng daerah Sembayat Timur kene gak enek sing gawe nutup aurat umpama kain gak enek kertas gak enek godhong-godhongan gak enek endut-endut gawe nutupi awak gak enek piye iki posisi darurat fikih ngatur nek pancen posisi darurat gak enek sing gawe nutup aurat fikih ngatur oleh salat wudu tapi gak syukur wudu ana syarate. Syarate paling enggak telu. Siji kudu nang ruang tertutup. Dadi gak oleh aku mari ceramah ngene iki. Sesuk subuh sampean jamaah nang masjid wudu, tulu-tulu-tulu-tulu. Nomor loro ne kudu peteng dedet. Remeng-remenge gak oleh. Apa meneh padang ngeten iki. Salat wudu kok padang. Allahu Akbar. Dada. Ketemu bolone. Nomor telune gak oleh berjamaah. Salat wudu kok jamaah. Wis gak kira khusyuk, wis gak kira sida muni amin. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Asyik. Salat wudu kok jamaah, ya tolah, tolah. Oh, gede ini ra. Situ didelok, wow, keren. Nek salat wudu kok jamaah ya ngesakno makmume bolak-balik kena foto. Wae rukuk cepret, ono sujud cepret, ono makmume nang mburi wong Madura. Aduh Dik, kamerane cek kedene Dik. Lesak melarat-melarate wong Sembayat Timur nek kain gawe nutup aurat mesti enek. Lah iya kandane kok. Karo salat dilakoni, Pak. Lho kesempurnaan salat napa nek gelem nglakoni salat kanthi berjamaah. Jamaah. Ramekno masjide. Jenengan salat kok jamaah mesti keterima. Sebab rombongan. Sebab wong salat iso kabul keterima nek dhewean syaraté kudu khusyuk. Khusyuk wis mesti gak iso awake dhewe. Oh, sholat kon khusyuk ya wangel pertama itu kok yuk niat mantep-mantep kok mermer mau usulli fardhu dhuhri arba rukuati mustaqbilah kiblati wa ba'an billah itu ada Allahu Akbar mari bariyo bar kabeh khusyuk itu wangel Pak. Kelase kelas para awliya wali-waline Gusti Allah, nabi-nabine Allah, rasul-rasule Allah niku khusyuk awake dhewe awam angel kon khusyuk. Kadang salat kelingan barang sing digoleki. Goleki kontak gak ketemu-ketemu, kontak tak dolek kene nang ndi, Bu? Kok gak enek? Gak ngerti Pak, salat kelingan. Allahu Akbar, tangan tengen nyekel sak. Kontak nang kene di Pak.
Ya Allah. Tapi Kanjeng Nabi ngekei solusi nang umate enek salat gak husuk-husukan, salat mikir apa ae gak husuk blas, ketrimo nek gelem nglakoni salat kanthi berjamaah rombongan. Jeruk kecut siji gak payu. Didol gak payu. Melokno rombongan jeruk legi sak kerenjang, didol payu apa rombongan. Pasir sak gegem gak payu, uncalno nang pasir sak trek didol payu apa rombongan. Pene nang Jakarta numpak bis, supir tok ngerti, liyane gak ngerti, nyampe napa mboten? Rombongan. Supir gak ngerti, kernet ngerti, nyampe napa mboten? Nyampe rombongan. Supir gak ngerti, kernet gak ngerti, penumpang nang buri dhewe ngerti, nyampe napa mboten? Rombongan. Supir gak ngerti, kernet gak ngerti, penumpang gak ngerti, nyapa budal. Gak ngerti blarah. Imam khusyuk, makmum gak khusyuk, cik keterima. Sebab nopo jamaah. Imam gak khusyuk, makmum gak khusyuk. Oh makmum enek sing khusyuk sitok, keterima. Sebab jamaah. Imam gak khusyuk, makmum gak khusyuk, tapi tujuane salat nyembah neng Gusti Allah. Punya tujuan. Sak masjid gak khusyuk kabeh. Imam yo gak khusyuk, koyo salat Allahu Akbar. Mikir lambene maca Fatihah tapi pikirane belarah. Engko mari salat pene diundang wong sugih, jelas berkate gedhi, panganan enak-enak, munyer wis. Mulai sego, iwak, apel, buah, munyer kabeh sak amplop-amplope. Makmum yo gak khusuk. Salat gak khusuk blas. Allahu Akbar. Keramik jek abiner. Regane piro sak kerdus e? Allahu liman hamida. Lu maca kause koncone kondom sutra. Allah. Wis gak usuk. Imam gak usuk, makmum gak usuk, cek ketrima sebab napa barokai berjamaah. Yen salat pingin ketrima. Jamaah ahli mang wektu ayo lako. Nonongo Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya lan Subuh aja nganti lali iki lakonono tepat ing wektune yukti bakal ketrima lan jembar rejeki. Para muslimin lan para muslimat jamaah ahli mang wektu ayo semangat. Ganjarane ana 27 derajat. Aja nganti kodang, aja nganti telat selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad Madin ada damak bi'ilmi lahi sholatan ha'imatam bidawam mi'mulkillahi sallu ala Nabi Muhammad. Un rame no masjid supaya kompak jamaah golek no kernet sing suarani lantang. Sopo kernet? Muadzin. Kernet nyeluk penumpang. Muadzin nyeluk jamaah. Lo sering dapat contoh, nek muadzin itu koyok kernet. Jadi ojo sampai loyo. Kernet semangat. Diarani kernet sebab nek melungker kepenet.
Tadi gak enak kernet loyo. Sampai tinggali teng terminal, kan semangat Sidoarjo, Sidoarjo, Surabaya, Surabaya, jeber jeber jeber, tolong aku ngalek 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 ngalek, semangat. Sampai nanti ngertos kena kernet loyo. Sidoarjo, Surabaya, Kulawargi, Trenggale, Trenggale, cari penumpangi mah. Adan kok loyo, hayalah sholat. Sing beri jamaah yo emoh. Wis adzan sing penak, ujiane yo kudu sing penak. Adzan sing penak. Nadane yo sing tepak. Aja mentang-mentang penyanyi dangdut kon adzan kon nadane dangdutan. Hayya la sholah. Hayya la sholah. Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, sumpah gak tepak. Suara penak nada tepak, yo aja kedawan cengkok. Mentang-mentang korik menanti kat RT lo adani tau. Saking dawane kelalen, apa buntute salah. Lho, nate wonten soalnya. Hayya 'alal sholah. Nyuwun ketawan cengkok. Ya dodo nemen jojo kecendhekan. Kula mawon nek adzan lho sing jamaah rada akeh. Lho apa swara kula kan lumayan penak. Allahu Akbar. Konek tera angin. Suarane wong lho grutuk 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 grutuk. Wong pira jal? Loro. Ya Allah, adzan sing penak, ngoten Bu Pak nggih. Pujiane ya kudu sing penak, ya aja pancet ae pujian. Padha jane ya gak apa-apa, cuma nada iku dirubah. Ben suasana masjid iku ketok rame. Padha nada beda, contoh tuhur. Maulaya sholli wa sal. Lim daiman abada alal habibika khay ril khalqi kullihimi. Asar padha nada beda. Maula ya sholli wa sallim da iman abada alal habibika khairil qal ki kullihimi. Ngoten aja pancet ae duhur muslimin muslimat asar muslimin muslimat maghrib muslimin muslimat isya muslimin muslimat subuh muslimin muslimat monggo jamaah sholat blenger sing muslimat. Wis wacana selawat, ngoten nggih, sing beda-beda nadane. Cuma selawat sing cocok nang jerone Mas masjid. Selawat iki lagu napa mawon saged. Damel dangdutan campur sari, Banyuwangi saged. Nek nang ruang terbuka bebas. Tapi nek nang masjid aja lagu-lagu campur sari. Kadang nek mari adzan pujiane caping gunung, Pak. Ya Rabbi bil Mustafa sing budal jamaah balik magamu. Yo gak dosa, gak dosa jenenge selawatan, cuma wong Jawa niku kudu njawani. Piye Jawa ngenal jenenge tata krama andhap tepa Jawa. Masjid Baitullah, omahe Allah, kasih sayangnya Allah ada di dalam mas
masjid ya kudu cocok sholawat sing nang jero mas masjid. Uang iku wong Jawa kudu iso nepakno, iso mapakno, Bu. Duwe 1000 kena anak pantes, Pak. Lho lek dikena menteri tempeling sampean. Iki kudu iso nepakno, mapakno, ngekeki umpan, kudu ngerti papan. Oh, papan panggonane ngene, berarti umpane ya kudu ngene. Ngoten lho. Papan panggonane ngono, berarti umpane ya kudu ngono. Ngoten pas. Nada iku mempengaruhi. Nadane ngene berarti panggonane pas ngene, nadane ngono berarti panggonane pas ngono. Contoh enek wong kecemplung sumur. Jaluk tolong. Piye nadane? Ya kudu semangat, tolong. Tolong, aku kecemplung sumur. Tolong, tolong, aku kecemplung sumur. Pas karo kaadaane. Lu kecemplung sumur jaluk tolong nadane keliru piye? Tolong, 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 aku kecemplung sampai matek dene wong. Padahal nek wong bene ketabrak teleler, ngertos teleler nggih? Truk sing gedhe niku. Sampeyan ngerti ngelingno kudu rodok nyentak, Pak. Kudu rodok kaget. Kaya wong Madura. Nenggo kening tabrak mateh wan ngoten. Ngaleh kene tabrak mati we ngoten. Aja kaya wong Solo. Ngelingno kualem nek wong bene ketabrak teleler ngelingno ngeten, Mas. Paduka napa mboten mirsani? Teng wingking paduka wonten teleler ageng badhe nabrak paduka. Yen paduka boten ngalih mengke ketabrak ngomong gurung mari wonge dadi peyek wis ana. Eh selawatan sing cocok nang jero ne Mas, masjid. Boten dan aktivitas napa mawon nek dibarengi selawat barokah. Lha saestu napa mawon wong maca selawat iki ikhlas, gak ikhlas. Gak ikhlas so iki lho entuk ganjaran apa meneh eh. Duwe wudu utama gak duwe wudu ora apa apa selawat. Nggih. Ki anake sapa? Selawatan. Masak selawatan Bu nggih. Ben barokah goreng tahu supaya iso dadi tahu warna daging. Selawat barokah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad lo gosong nggih dadi daging rupane. Ya kan ir. Daging. Ngudang anak selawatan. Aja pancet ngudang anak. Cilu. Anake sapa nak? Lho anake dhewe lho gak di aku. Lha enten tangga kula wong Madura ngudang anak gak selawatan, gak apa ngudange ngeten. Kanak gandul kulo kuba, oblek gatut-tut ngono. Iki ngudang apa, batinku? Kanak gandul kulo kuba, oblek gatut-tut. Kanak gandul kulo kuba, oblek gatut-tut. Tanggane takon, "Aduh, Dik, anake sampean kok dikudang kanak gandul, Dik?" "Ya lanang, Dik, gandul." Lha nek wedok terus dulu apa? Ya dulu kempit. Ngono gawe nak bener. Wis wacana selawat, ngoten Bu Pak nggih. Sing kalem, sing cocok gawe ngudang anak aja jengek-jengek nemen. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa hasil bilil maram. Salamun ala man atta dal maqam bi qalbin salimi wajidi hatir bi qalbin salimi wajidi hatir. Lho anake turu baru mari ngudang anak ngudang bapak. Le bayi gerang gak usah selawatan gak apa-apa bukan nak gandul kulo kupa oblok gatu. Kok bapak tangi karo gandul gandul kan ngoten ge. Ya Allah. Oh sallallahu alaihi Muhammad. Loh, setengah 11 lebih. Terus napa sampun? Loh biasa teng mriki nek pengaosan ngantos jam pinten sih? Jam piro? Subuh.
ya kiai cepet matek gara-gara kowe. Kok kowe nak obelas. On semangat rituale, semangat ibadahe. Ngoten nggih. Ayo ramekno masjid. Lelek wis adzan penak, pujiane penak. Ayo anak jak jamaah. Bapak jamaah, ibu jamaah, bapak jamaah, anak jamaah, alhamdulillah. Sak keluarga jamaah kabeh. Supaya kompak contoh sing apik. Aja mikir dadi wong tuwa iku ndelok kendele alok isone merintah. Lari sak niki niki dikongkon, kok wong tuwa gak budal diprotes. Arek sak niki cerdas, ngeten-ngeteni cerdas. Panganan bergizi, susu larang-larang lari sak niki, Pak. Nek wong biyen gak pati cerdas, ombenane tajin kok. Kok dijak ngomong suwi sama urip mikir, "Ha, ngoten iki." Lho santri mawon biyen karo sak niki ya beda nek biyen takone nang kiai ngeten, "Yai, niki hukume napa? Haram." Wis gak takon maneh. Sak niki mboten. "Yai, niki hukume napa? Haram." Diterusno, "Kok iso haram? Apa sebabe?" Ayo. Nek kiai niki kaken ngombe tajin. Jawabe kan, "Ha, ngono wae sana." Lho santri biyen iku bodho-bodho tapi taat. Santri saniki pinter tapi ngeyelan. Ternyata barokah iki nemplek nang ndi? Taat. Dudu wong pinter ngeyel. Lah anu dadi anak iku Pak lek mondok omongono tuturono kon sing pinter tapi kudu sing taat ben barokah. Intelektual entuk, spiritual, emosional, kematangan batin juga entuk. Iki sing penting. Nek biyen wis manut gak tau protes. Dikokon kiai nang pasar le, nggih yai nggo sepeda. Lho suwi teko. Pas teko takon iya nah, kowe nang pasar kok suwi ram kan nggawa sepeda. Nggih yai, wong sepeda kon nggawa kok. Lho gak kon numpak, lho dituntut dadi sepeda. Cek lugune wong biyen. Tapi mulih lho iso ditokohno entuk kerembesan barokah iki ya. Iya. Jadi cerdas otak iki gak jaminan wong iso barokah. Saestu. Arep biyen nurut-nurut, nyolong pencet wedi temen nek ketemu bapak dikenekno. Terus ah, mudun. Saiki gak payu. Tonggo kula duwe pencet gembel dicolong arek cilik-cilik. Sing duwe pencet ngerti, lho aja nyolong. Apa? Ngono. Lho dosa le, ben apa magi dosa? Wong pangeran gak geger kowe kok gremeng. Kurang ajar kowe. Kowe iki nyolong pangeran ngerti le. Pangeran iku gak turu. Jawabe malah ngetet. Lho, nek pangeran turu, sapa wani nggugah? Ngono. Gak kurang ajar ben nggugahi pangeran. Oh tak kandak no bapakmu gak wedi karo bapakku kok gak wedi iya wong bapakku ya nek nang ndogor ngono. Usah bapak e nyolong pencet. Ibu-ibu e malih contoh sing apik ibu nggih. Ayo bapak sing apik aja ngongkon tok masjid adzan umpama Allahu akbar Allahu akbar anake diceluk. Lele apa Pak krungu adzan apa enggak? Krungu. Jamaah. Lho bapak gak budal dilokno karo cilik-cilik. Iya tau lah, bapak ngomong jamaah tapi gak jamaah, bapak gak main. Apa? Bapak gak main. Ngomong apa? Bapak gak main. Rungkak nolik. Bapak itu nek gak main, gak meturaimu. Anak yang melayu nung jedeg karo bengok, bapak remek di kodong-kodong bahan. Ibu-ibu yang maling, ngotin bu nge. Contoh, jauh sinetron tok. Terus keterak sinetron, bin jamaah males. Ada orang wedok yang duduk sinetron dari sutradara. Mbok-mbok. Ana idolane diuber musuh. Gupo, sing main gak gupo sing delok gupo. Delio. Engko kecekel ya Allah. Keblak blak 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 blak. Lho gak gelem TV-ne jongkrokno ngono pisan ben remek. Wadang bene jamaah gak sida gara-gara TV api. Wis ngempet sejadan duwe banyu wudu, mlaku teko ruang tamu TV api ya mencicil ngene. Anake ngelingno gak sida aku. Gak sida apa? Nglamak wong tuwek gak disedak-sidakno. Lho karepe anake apik gak situ jamaah aku ngoten karepe baru nek sponsor salat. Cuma salat gak nang masjid. Telat, salat nang kamar, lawang rada buka sithik, apa tujuane nek sponsor entek ben krungu. Jenguyu gak yo awakmu yo. Lho pertamane tok e macane kalem dipenak-penakno ditartil-tartilno. Iya jek sponsor. Nggih. Penak kualem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Cek sponsor kuku Bima Energi. Rosok. Alhamdulillahirabbil alamin. Anake bengok, "Bu,
mulai Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'alaihim Ghairil Maghdubi 'alaihim Waladdallin Amin Allahu Akbar Subhanallah liman hamidah Allahu Akbar Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil 'alamin Ar-Rahmanir Rahim Ngoten ya Allah nulakno semangat ibadah semangat iki oleh-oleh Kanjeng Nabi luwe-luwe ibadah salat sing dilakoni nang bulan sing penuh maghfirah berlipat ganda dilunggas Ramadan piteko. Seneng apa senep? Seneng apa senep? Engko bengak-bengok luweh maneh. Ngelak maneh. Ampun ngoten. Ramadan teko iki amal ibadah menungso niki mudhaaf dilipat gandakan oleh Allah. Pintu tobat dibuka, pengampunan Allah itu pasti ada. Bulan-bulan maghfirah. Lano poso. Ada enggak poso ngece. Mangan ngombe nang embong, kula paling gregeten. Kula biasa kuliah zuhur wak daerah Surabaya, berangkat jam 10:30, jam 11. Ngono ya enek wong ngombe karo ngadeg. Ngombe es degan. Kula liwat ya tak lokno ganteng-ganteng gak poso tekek e ngono. Wonge yo gak ngamuk wong aku ngelokno ning jero mobil kok. Lho sesuk tak baleni yo arek iku meneh. Muangkel kula mudhun. Mas, nggih Pak, iki bulan apa? Ramadan. Sampeyan agamane apa? Islam. Kok gak poso? Gak kuat omah endi? Sembayat. Ngono gak poso blara. Poso. Traweh nggih semangat. Enake setahun pisan traweh. Teng mriki traweh sedoyo nggih. Nek traweh senengane cepet sedengan apa kalem? Napa? Cepet. Sami kali kula. Kalau iki mami traweh ya ngadepi wong telu ya enak sing seneng cepet sedengan kalem. Kalau dadi imam ya kudu ngerti makmum, supir kudu ngerti penumpang. Seneng cepet, sikat sedengan, seneng kalem, siulo sikat kalem. Lah kalau dadi imam ya tetep ayu, tetep laris. Oke. Sing seneng cepet iki sapa? Arek enom tenaga cek kuat ibaratnya bis-bis patah sing akas. Akas iku artine apa? Angkutan anak setan. Mbok senenge cepet gak umum. Lalu kula dugi ngoten lare nom seneng kula ngimami. Wah disapa kula. Assalamualaikum. Kiai inna atoina. Waten. Surat inna atoina. Lho kok seneng cepet diimami kalem biasa niteni imam arek nom-nom lho Pak. Mari buka nu delok jadwal imam traweh. Sapa ngimami? Didelok. Aduh. Imami iki jam 12 mari rek. Wis males gak traweh nang kulon tak ngetan. Nang embung ketemu kanca, traweh nang dicak ngetan. Lho kok ngetan biasa ngulon, aja ngulon. Apa jam 12. Lho mosok iya imami kemuenyek kate wong e tuwek maca niku alam surate dem apa dem. Apa? Gak percaya traweh yo ngulon. Sing diomongi gak percaya traweh ngulon tenan. Delalah sing imami wong e tuwek. Sing diomongi gak percaya salat ndremeng. Jam 12 tenan iki rek. Napa traweh mrene? Amin. Sawene. Yasin. Loh matek tenan musih. Yasin diwaca maring rakaat kedua waki. Wis males aku gak traweh ngulon sesuk tak pindah ngetan nasibe apes. Apa imam sing teko kulon sesuk ngimami ngetan. Lah ketemu mana ta? Kebar aduh lek brek mana. Lha iku sing seneng cepet, sing seneng sedengan biasane jamake campur. Enek sing nom enek sing tuwa iki piye carane? Arek nom seneng cepet, wong tua seneng kalem. Piye carane sing nom gak mlayu, sing tua gak ngalih, tak siasati. Bola maca Fatihah tak cepetno, kata sing tak wasol tak gandeng-gandeng. Cuma rukuk sujud tak gawe kalem. Kok iso kalem rukuk sujute nyeimbangno wong tua sing senengane ka? Kalem. Kok iso cepet maca Fatihah nyeimbangno arek nom sing senengane cepet. Melane jare sing nom, ciri-ciri sing tua. Hebat kiai neh. Masih nom nek imami kalem, kalem. Iya rukuk sujud. Fatihah rong ambekan lho. Temen Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Meskipun cepet, nek walad doline dawa, jawabe amine makmu mesti dawa sampean diteni. Kadang enek wak kecepetan. Sak doline cendhek. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jare makmume amin amin. Jare makmu. Tadi gak lego amin sepisan kecekakmu. Lha enten jamaah kula wonge tawek-tawek wis gak wani banter lho. Nate kula sadurunge ngimami dijawil. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Napa, Mbah? Mangke nek ngimami pun cepet-cepet. Napa, Mbah? Penyakit kula kumat. Lho gak ada penyakit to. Kula gak ada penyakit kalih, Gus. Siji, Mbah, menggeh pindho. Napa niku, Mbah? Menggeh, menggeh. Nomor lorone napa Mbah? HIV. Lho napa niku Mbah? Hasrat ingin vivis. Lho dadi wedi nek beser. Kadang enek imam gak ngerti makmu wong tuwek digiyetno. Allahu Akbar, klotak. Allahu Akbar, klotak, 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 klotak. Sujud kebanteren, jedak. Untu pasangan cepot. Kawe dolanan barek cilik-cilik cetak cetak cetak. Salat do omong untu gundile ngono. Lho jane cepet gak masalah, sedengan gak masalah, kalem nggih mboten masalah, tapi siji kuncine aja sampe ninggal tumakni. Tumakni. Tumakninah niku berhenti sejenak meneng sediluk. Ukuran tumakninah nek cara fikih biqadri subhanallah, perkiraan maca subhanallah iku wis kelebu tumakninah. Tak cepet-cepet itu tumakninah. Subhanallah. Nek cara diitung pinten hitungan? Subhanallah. Papat jiro lupat tumakninah. Lha enek wong salat cepet sah, kalem gak sah. Apa ora enek tumakninahe sing kalem. Cepet sah enek tumakninahe. Contoh cepet sah biqadri subhanallah. Allahu akbar subhanallah. Subhanallah liman hamidah subhanallah. Allahu akbar subhanallah. Iki nek diitung ngeten. Allahu akbar jiro lupat. Subhanallah liman hamidah jiro lupat. Allahu akbar jiro lupa. Tapi wae salat aja muni ngono. Batal salatmu. Mosok salat Allahu akbar jiro lupa. Subhanallah liman hamidah jiro lupa. Allahu akbar jiro lupa. Malaikat gak nulis ganjaran, ditulis apa? Goceluk ngono karo malaikat. Cepet sah. Enek kalem gak sah. Apa oke enek tumakninae? Contoh Allahu Akbar Sami'allahu liman hamidah Allahu Akbar Allahu Akbar. Makmumin yang kuri ngepir. Oh, lalu semangat ibadah Pak. Makan ke? Lalu petang bulan suci Ramadan. Kula jenengan sedaya ngelakoni perintah, penyebab wong males ngelakoni ibadah kadang-kadang mekur kegudo dunya sampe lali nang Gusti. Sampe lali nang Gusti. Adung megawe lali ibadah yang ayo podo sembahyang. Yang ojo ninggal sembahyang. Yang temenono yang sembahyang. Tapi sayang ake wong sembahyang timur enggak sembahyang buru bondo lantunyane nanti lali marang pengerade sholati lali ora dilakoni yatim bisu etati wong rugi rugi ana ing akhirat bisu e iya oleh lahat siksa malaikat wis kasetin teh. Mekaten saking kula. Muga-muga sing kula aturaken wonten hikmah lan manfaate, Allahumma. Acara tasik dereng sempurna lan paripurna sadurunge ditutup donga kok wis ana sing tata tata. Aja mule dhisik sadurunge ditutup donga, kok nek sing mule dhisik tak dongakno, muga-muga sandale padhoto. Ngapunten kula mboten saged dawa-dawa umpama enek sing kurang dawa nggih mangke jenengan saged nyetel rekaman kula
Kula wombeta ceramah enten musik King Surabaya lagune insyaallah ngeco-eco. Rasa cintaku hanya pada Allah, di hatiku hanya nama Allah, detak jantungku ini menyebut nama Allah, jiwa raga hanya milik Allah, taat pada Allah, hangsun karepno bisa ambiriko, selawase ya mung ambiriko, sing gelem ya tuku regane 15.000, gak gelem tuku ora apa-apa aja ngelokno. Iki gak promosi tapi tawa-tawa. Nawi wonten sing kersa monggo. Pun saderenge kula tutup donga. Monggo sami maca istighfar mbiyen Bu Pak nggih. Maca istighfar nggih. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal Rabbi zidani ilman nafi'a wa wafikani amalan shadiha. Astaghfirullah رب البرايا من الخطايا ربي علما نافيا ووافقني syariat butuh tariqa kanggo hakikat perlu makrifat mlebu syariat butuh tariqa kanggo hakikat perlu makrifat mlebu kadah derek ingkang sami kebingungan marang ratusan ridane pangeran marang ratusan ridane pangeran. Astaghfirullah rabbal baraya minal khataya rabbi ilman nafi'a amala shadiha iling iling kita bakal lunga budal songko oma nuju omaku iling iling kita bakal lunga budal songko oma nuju omaku numpak kendaraan arane pendosa ana rudha papat rupane manungsa ana rudha papat rupane manungsa. Astaghfirullah rabbal baraya من الخطايا ربي
ilman nafi'ah, amalan salihah, pejati nyawa rasane lara tekane ra kondo-kondo pejati nyawa rasane lara tekane ra kondo-kondo kita mesti budal kabis wasemaya ninggalake omah lan wong tuwa ninggalake omah lan wong tuwa astaghfirullah rabbal أستغفر الله من ال يا ربي زدني أوافقني عملا صالحا تنسان دعي pakaian sarwa putih dan ireng tulur tonggolan batik dan sandangi pakaian sarwa putih dan ireng tulur tonggolan batik yen wis budal ora bisa mulih gak peduli ninggal anak kinase gak peduli ninggal anak kinase astaghfirullah فير الله من ال ربي زيدني ووافقني لرضا الله تعالى ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبكرامتي Sultanul Awliya Syahdul Qadir Jilani Wabi Barakati Jami'il Awliya Tis'ah Bil Jawah Wahususun ila Hadrati Sunan Kalijogo Wahususun ila Hadrati Sunan Ampel Wahususun ila Awliya Ilah Kanjeng Sepuh Wahususun ila Awliya Ilah Sunan Giri Wahususun ila Awliya Ilah Maulana Ibrahim Maulana Malik Ibrahim Wahususun ila Jami'il Ahlil Kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa khususun ila hadarati sedaya sesepuh desa Sembayat Timur wa auladihim wa duriyatihim wa ahli baitihim wa ahli silsilatihim ghafarallahu dunubahum wa rahimahum wa ja'alna wa iyahum min ahlil yamin lahumul fatihah. Ya Allah, ya Rasul, ya Sayyidina wa Habibina wa Syafina wa Dhukrina wa Lana Muhammad Sayyidil Awalina wa Akhirin walhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan na'imina wa hamdan syakirin Allahumma hamdan yuwafina amah wa yukafi umazidah Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adhimi sultanik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala li Sayyidina Muhammad salatan taftahu lana bihabab rida wa taysir wa tughlaku anna bihabab syarri wa ta'sir wa takunu lana bihawaliya wa nasira ya ni'mal maula wa ya ni'mal nasir la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim
Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amana minal adzab wa nasiba minal jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة نستشفئ بها على جذب القلوب ونستشفئ بها على جذب الكشوف ونستشفئ بها على جذب الكفوف ونستشفئ بها من لدنك عند الوقوف وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Moga dan sami kula bibile wonten kelepatan kula nyuwun agunging pangapura. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad.